anyer yang kene. Lah nang kono to ngopine. Kae lo paling aku arep rokokan nang kene iki, guys. Rokokan sik nang kene iki. Rokokan nang. Rokoknya LA Lemundek. Terus kita mencelempet ada di kota Blitar. Delokno kono ramene dalan. Delokno mubeng. Ramene dalan kaya ngono iki menjelang Lebaran 2026. Blitar, kota ngarep Blitar Square. Wes kene rame padha mipik-mipik ya ta ora mepempek. Nyebrang ra iso. Arep nyebrang ra iso. Udutan dhisik. Hanimo nanti? Hanimo sidone nanti? Ya prene kono pagandut iki. Jarene arep tuku cilok nang alun-alun. Parkir suwi-suwi nang jero ora apa-apa ta? Apa? Mbak bayar ya per jam.